Jan pun peputra? Sampun pisah. Oh. Sampun pisah. Sampun. Sepriki menika? Bisa tuh. Hah? Sepriki menika tasih pisah. Nggih. Wah. Arep ngopo, Nduk? Wis duan. Al Habib. Ora piye-piye. Iya. Yo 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 yo. Mbak. Oh, sampun pisah nggih. Kok mboten wangsul teng Tulungagung? Nih, Golek duit teng mriki yo. 18. Oh, nggih golek duit teng mriki. Jet bas 18 niku yo. Yo. Yai kono iki suarane mesti Tan apik-apik. Batu Solo. Tenang wae no. Heeh. Ning kula nderek latihan nggih nika boleh, Bu. Waduh niki pun pentas Mbak mboten Yo latihan. laksana niku nyanyi. Ya luweh kok ya. Nyong ora urusan luweh-luweh monggo. Niki niku wis pentas wis ditanggapmu wong kok latihan nggih wingi Selasa napa Senin wingi latihan. Nggih nyuwun tulung jenengan latih dhewe kapan ngoten.